Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Dumateng Al Ustad Jumari Angluwari ingkang kula hormati, dumateng para bapak ibu jamaah kajian Ahad enjang rahimakumullah. Langkung rumiyin semoga kita tansah muji syukur dumateng dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringaken rahmat hidayah sainayahipun dumateng kita sedaya ingkang arupi ketetepan iman Islam. Langkung-langkung Allah tasih maringaken nikmat sehat, nikmat sempat sehingga wonten ing jaman menika kita sedaya waget kempal wonten majelis ilmu punika. Shalawat salam mugi Allah tansah nglimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, lan dumateng tiang-tiang ingkang tansah nderek sa nglampahi punapa sunah-sunahipun. Amin. Jamaah rahimakumullah, saderengipun kajian wonten enjang menika kita milai, sumangga majelis menika kita pikak sarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun wekdal supangenan kita aturaken dumateng Al Ustad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi amarona bil iqtida'i bi ahlil khair war rasyad wa nahana 'anil iqtida'i bi ahli syarri wal fasad. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan qailaha yaumal mi'ad wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa khairiyatuhu min sairil ibad. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man taba'a hudahu ila yaumil hisab. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Jamaah yang saya hormati, kita bersyukur kepada Allah pada pagi hari ini kita masih hidup ya. Urip sedaya tadi. Nah, urip niku penting nggih, soalnya nek pun mboten urip berarti sedo. Nek sedo mboten saged rawuh teng mriki. Ingkang nomor kalih kala wau kula bikak kanthi ayat terakhir surat Al-Baqarah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani seseorang yang berada di luar batas kemampuan. Menawi panjenengan maos surat Al-Baqarah wiwit ayat setunggal dumugi pungkasan niku dipun paringi keterangan wonten sing isine niku perintah, wonten sing isine larangan,
wonten sing isine takdir ketentuan Allah lan sak piturutipun niku nek diitung akeh banget ugi magayutan seserawungan marang sak padha-padha menungso niku aturan sing akeh banget kaya-kaya ki nek dipikir pecah ndase nek ning Gusti Allah mungkasi kanthi dawuhipun Allah itu tidak membebani kecuali mampu atau tidak dibebani yang di luar batas kemampuan. Tegese awake dhewe dikei ketentuan, dikei takdir, dikei perintah niku wis diukur nek awake dhewe iki kuat nglakoni ngoten. Kuat nglakoni. Dadi ora ana perintah Gusti Allah kok awake dhewe ora kuat nglakoni. Mengkeri gelem apa ora ngoten. Ha niku sakjane wis diukur. Lah nek awake dhewe duweni keyakinan ning do percaya mboten karo ayat niki. Nek ra percaya berarti ora iman. Nah nek percaya karo ayat niki nuntun awake dhewe atau membimbing kita menjadi orang yang senantiasa ridho atas perintah Allah, ridho atas kewajiban yang diberikan oleh Allah kepada kita, ridho terhadap takdir Allah yang ditentukan untuk kita. Nah nek ridho niku mesti seneng gitu. Nek seneng niku ora susah gitu. Jadi nek ora susah berarti ora ngresula ngoten. Niku wong sing ridho. Jadi mbuh awake dhewe iki ditakdirke sing kepenak, mbuh ora kepenak niku ridho. Nek dong ditakdirke kepenak ngono le ridho gampang. Nek dong ora kepenak niku pamane ditakdirke lara. Nate gerah napa mboten? Nek lara niku do seneng apa susah? Sesuk iki nek iso nek lara ki ya seneng ngono lho. Agak angel to niku. Lara kok kon seneng niku angel to. Ning nek wong niku ditakdirke gerah utawi sakit kok ditampa kanthi ridho niku jare Pak Dokter gampang marine. Upama mati ya gampang matine ngoten. Lho. Mati kanthi gampang niku angel lho. Kula urung tahu kok ngono. Niku nek ridho. Nah, wong niku nek ridho nglakoni apa wae ya kanthi seneng. Pikirane tentrem, atine ya jernih ngoten. Dadi mesti gaweane dadi kelakon kanthi apik. Oke, niki ngono ya cetha nggih. Ridho wis. Pun niku insyaallah nek awake dhewe niku ridho kabeh kewajiban, kabeh kahanan iso ditandangi kanthi becik. Pun. Nah, enjang menika kula badhe ngaturaken saperangan saking surat Al-Balad. Wonten sing mboten hafal? Wa hadainahun najdain. Falak tahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah fakku raqabah au it'amun fi yaumin li masghobah yatiman la makrobah au miskinan la matrobah. Nah, kami sudah menunjukkan dua jalan. Jadi jalan hidup manusia itu hanya ada dua macam. Ning sing Allah terus le dawuh ngeten, falak tahamal aqabah. Maka mengapa kamu tidak menempuh jalan mendaki? Jalan mendaki niku jalan ngrekel. Ngrekel to.
Dalan ngrekel iki dalan ngrekoso. Nah mestine nek sing siji disebut dalan mendaki, sing sijine mestine dalan lawane mendaki, dalan glundung. Glundung. Dadi mendaki niku ngrekel niku ngrekoso. Nah nek Allah le dawuh, mengapa kamu tidak menempuh jalan mendaki? Niku tegese jarang orang yang memilih jalan mendaki. Oke milih dalan sing rata utawa dalan glundung sing ra ana tantangane, sing ming kepenak. Nah, sing ming kepenak niki. Nah, awake dhewe niku nek ditari milih dalan sing ngrekoso apa dalan sing kepenak? Kepenak. Nah, kuwi ra cocok karo kersane Gusti Allah. Gusti Allah le dawuh, mengapa kamu tidak menempuh jalan mendaki? Iki tegese awake dhewe iki kon menempuh jalan mendaki itu. Nek ming golek dalan sing kepenak ya ora usah mangkat rene. Napa adem-adem tekan kene? Ming rakeki snack. Nah, niku lak ya dalan ngrekoso. Dalan ngrekoso. Nek dalan ngrekoso ki dalan menuju surga. Nah, menuju surga. Mulane nek nang swarga lak munggah swarga. Ning nek ning neraka nyemplung neraka. Penak pundi? Penak nyemplung to. Wong nyemplung ki rasa usaha wis iso kok. Ning nek munggah ki kudu rekoso. Nah, sakderenge tak teruske kula tak crita nggih sithik. Tak crita. Angsal to kula crita. Ya, nggih. Rumiyin Pak Kiai Haji Ahmad Dahlan niku saurunge gawe Muhammadiyah niku nang omah gawe sekolahan. Sekolahan ki ukurane ming 3,5 meter ping 2 meter. Dadi ming amot cah 8. Amot cah 8. Nah, ning Kiai Dahlan ugi mucal mulang ning Quick School. Quick School iku sekolah calon guru. Nah, suatu ketika beberapa murid Kiai Dahlan itu silaturahim ke rumah Pak Kiai Dahlan. Nah, weruh nang omahe kok ana meja karo kursi. Takon niki napa niki? Kiai Dahlan jawab iki sekolahan ngoten. Ah, wonten setunggaling murid niku tanglet kalih Pak Kiai Dahlan. Sing takon ki jenenge Mas Roji. Le takon ki rada nyelekete. Mungkin nek jenengan sing takoni jengkel. Le tanglet ngeten iki. Pak Kiai, besok jenengan mati apa ora? Ngono. Jajal wong tuwa niku nek takoni jenengan le mati kapan? Takoni putune ngono. Awak ngeras. Niku ning gandeng Pak Kiai Dahlan niku wonge wong Jembar, pengalamane ya ombo, ya pinter, niku dijawab kanthi seneng. Le jawab ngeten Pak Kiai. Ya kabeh wong ki mesti mati. Ning ora ngerti kapan le mati. Aku ya mati, kowe ya mati. Terus Mas Roji le matur ngeten iki. Pak Kiai, jeng nek jenengan pun sedo, terus sing ngurusi sekolah niki sinten? Terus Pak Kiai Dahlan terus terbuka pikirannya toh. Loh, ayo nek aku wis mati mesti ora iso ngurusi sekolahan. Ah terus piye karepmu? Terus Mas Roji niku lek usul ngeten iki. Pak Kiai, supados jeng nek jenengan pun sedo, sekolahan niki tetep wonten sing ngurusi, apike jenengan gawe organisasi. Awak Kiai Dahlan iki sakjane mbiyen ya urung kepikiran gawe organisasi. Ning merga murite niku ndek penemu ngoten niku, terus Pak Kiai Dahlan oh ya bener. Jadi nek Pak Kiai meninggal
Ya mesti ora iso ngurusi sekolah to. Sing wis do mati niku. Nah, terus setuju kalih usule murid niku. Lah niku lho hebate Pak Kiai Dahlan niku. Sing usul ki cah cilik ning gandeng usule ki bener ditampa. Pripun jenengan sing sepuh-sepuh niku nek dikandhani cah cilik niku langsung ditampa para jengkel. Nek wong tua zaman biyen mesti ngene iki, kowe bayi wingi sore ngertine apa. Nah niku ning Pak Kiai Dahlan mboten ngoten niku. Pak Kiai Dahlan menerima usulan muridnya itu dengan baik. Sehingga kemudian Pak Kiai Dahlan belajar piye carane gawe organisasi. Nah, terus akhirnya Kiai Dahlan mendirikan Muhammadiyah niku. Jadi awake dhewe niku bersyukur Pak Kiai Dahlan dibukakan hatinya atas usulan muridnya, kemudian mendirikan Muhammadiyah. Nek Kiai Dahlan ora ngedeke Muhammadiyah, ra ono kok SD Muhammadiyah iki. Nggih to? Nah, nek ra ono SD Muhammadiyah ya awake dhewe ora kuliah subuh ngene iki to. Ra mungkin. Mulane kita bersyukur. Dan pilihan Kiai Haji Ahmad Dahlan itu pilihan jalan mendaki. Jalan mendaki. Jalan mendaki niku dalan ngrekoso. Mulai nek sing ora gelem ngrekoso, rasah melu Muhammadiyah. Nggo timbang masuk angin. Ngrekoso. Maka jalan mendaki itu jalan ngrekoso, jalan penuh perjuangan. Apa kuwi? Wa ma adraka mal aqabah. Apakah jalan mendaki itu? Nah, tengeriku disebutkan fakku raqabah. Membebaskan budak. Ah, saiki golek budak neng ndi. Nah, niki terus aja terus di jenengan terus golek budak terus dimerdekake, golek nang dhewe saiki ra ono. Nah, apa maknanya? Cita-cita tertinggi seorang budak itu merdeka. Nah, maka diwujudkan jalan mendaki itu oleh Pak Ahmad Dahlan, ya piye membantu masyarakat, membantu manusia untuk mewujudkan cita-cita tertingginya. Nah, gitu. Zaman biyen lak ya ana wis sing cita-citane pengen dadi guru. Nah, terus ngedeke sekolahan sing didik calon guru. Ini kan mewujudkan, membantu mewujudkan cita-cita tertingginya. Nah, itu yang banyak kita lakukan. Kabeh niku lak kabeh jalan perjuangan. Nah, jalan perjuangan itu kan bantu wong liya. Nek bantu wong liya niku awake dhewe mesti ngetokke tenaga. Jadi pikirane piye iso tetulung marang wong liya. Ora piye carane aku entuk apa. Saniki lak oke to sing dole mikir iki piye carane aku entuk apa. Ben entuk bantuan saka negara terus ngedeke kelompok tani. Mongko ora tau macul ngoten. Nah niku biyen ana ngono to. Biyen sing jenenge wonten KUT nika. Niku dadi nek ngoten niku pikirane ming piye ben aku entuk apa. Ning fakku raqabah niku aku iso tetulung apa ngoten. Aku iso nulungi wong liya bab apa ngoten. Mungkin wujude niku ora rumit-rumit kanggo awake dhewe. Ning ling lakoni mungkin ora gampang. Contoh mamane ya. Kuli nang pasar niku. Sing cok mikul ngusungke barang niku. Niku cita-citane ora mulu-mulu kok. Mungkin pikiran iki piye ya aku iso duwe gledegan. Gledegan iki lak cara iki napa? Gerobak. Gerobak sing iso dadi aku ora mikul neh ming keri nyurung. Nah, gerobak niku lak cara jenengan ming sepele to.
ning bagi dia itu perkara yang berat untuk mewujudkan. Nah, jadi nulung sing kaya ngono. Dadi ngenai pitulungan miturut butuhe sing ditulungi. Nah, itu fakku raqabah. Ora miturut butuhe sing tetulung. Nah, sakniki lak oke-oke do miturut butuhe sing tetulung. Tak nei amplop ya ning sesuk nyoblos aku ngono. Nah, niku lak le ora tetulung miturut butuhe sing ditulungi ning tetulung ben aku ditulung ngoten. Nah niku bukan fakku raqabah nek niku. Wong kok nek ra sida dicoblos nesu amplope jaluk neh. Nek jenengan milih dikai amplop apa ditakoni nomor rekening? Ayo ra milih kabeh, ming amplop ra ono isine kok. Nomor rekening ya ming calon dihapusi. Aming takoni nomere kok ora janji arep ngenehi to. Nah, dadi ini Bapak Ibu yang saya hormati, fakkur aku pengen ngono kuwi. Ana wong pengen mbut gawe nambal ban. Piye ben ora tenagane bekah beku ngompo. Nah, dia mimpi piye carane duwe kompresor. Nah, kayak ngiri-ngiri kan, ngiri-ngiri lajes mulai ya tahu ngono kita, tahu nukokke kompresor. Niku jenenge fakku raqabah, mewujudkan cita-cita tertinggi. Sing bagi jenengan mungkin biasa, ning kanggo dheweke niku perkara yang sangat penting. Jadi sekali lagi intinya fakku raqabah, jalan perjuangan itu jalan memberi pertolongan miturut butuhe sing ditulung ngoten. Dadi ora mikir engko terus aku entuk apa. Nah mboten ngoten niku. Ha nek mikir aku entuk apa kuwi niku mboten jalan perjuangan. Nah yang dipilih Pak Kiai Dahlan adalah jalan ngrekoso. Nah orang yang menempuh jalan perjuangan itu yang dalam agama kita disebut jihad fisabilillah itu membutuhkan dua hal. Yang pertama butuh kemauan, yang kedua butuh keterampilan atau modal. Jadi punya modal dan punya kemauan. Senajan duwe modal ning nek ra duwe karep ya ora kelakon. Di pamane mangkat ngaji ngene iki. Nek ra karep senajan urip ya ora mangkat kok. Gitu. Itu padahal ya modalnya duwe to. Wong sing penting ki lak mangkat ki urip karo iso mlaku ngono. Niku senajan cedhak tur urip niku ora mesti mangkat. Wong ora ndek karep kok. Nah, duwe karep ning ora duwe modal ya ora kelakon ngoten. Maka jalan perjuangan itu sering disebut fardu kifayah ngoten. Fardu kifayah ini syaratnya loro niku, punya kemauan dan punya modal. Kaya ngedusi mayit nika, ya iso ning ora ndek karep ya ora ngedusi to. Rawani niku mergo rawani niku. Kuliah termasuk rawani. Harung tahu dadi mayit iki. Jadi niku. Terus niku nggih, dadi jalan perjuangan. Nah, apa meneh niku? Atau memberi makan ketika sedang sangat kelaparan gitu. Berarti kan sekali lagi itu kan miturut butuhe wong sing ditulungi. Jadi ada skala prioritas. Nah, terus di situ diterangkan yatiman la makrobah au miskinan la matrobah. Ya kuwi wong cah yatim sing isih sedulur. Cah yatim sing isih sedulur. Kuwi ya nganu jalan mendaki. Nulungi bocah yatim sing isih kerabat. Angel to niku? Angel. Kula bola-bali matur teng mriki.
tetulung marang sedulur niku abot ling nglakoni gitu. Soale ora iso nggo pamer gitu. Yang kedua, jarang diterima kasihi niku. Yang ketiga, kadang-kadang wis ditulungi celelekan gitu. Lho kuwi nek ora tatak atine mogok kok le tetulung niku. Mongko awake dhewe kan kudu menyadari sing jenenge bocah yatim niku bocah sing kahanane ora sempurna. Ora sempurna wong tuane niku lho, wong tuane. Dan niku Bapak Ibu yang saya hormati, maka di berbagai ayat dalam Al-Qur'an itu ditekankan tentang memberi pertolongan kepada kerabat. Di sini ditekankan bahkan anak yatim yang masih kerabat. Pripun jajar? Upamane ya upamane jenengan wis ngragati sekolah nggo duit tenan ngragat niku. Malah le sekolah bolosan. Niku nek ora tatak kan terus ngundromono, wis ngundromono ngunek-unekke. Wis ngunek-unekke terus ratak ragati kowe. Terus bocah niku ta saya ngrekoso. Angel niku. Angel. Mbon tau nglakoni kok ngono kuwi. Mulane golek nek orang lain. Golek sedulur sing isih mbutuhke pitulungan. Nek kula nglakoni niku dadi wah iki kudu sabar. Nganti ling goleke sekolah ki pindah ping 4. Aku nek ora ngono ya tak nengke wae to nek kula jeneng gandeng ana ayat niki awake dhewe ora kena jengkel, kudu sabar. Wong pancen sing jenenge bocah yatim niku hanya ada dua kemungkinan kok. Nek ora dadi bocah sing mandiri, ya dadi bocah sing sangat manja. Nah, itu. Ini kanane ngono ki. Nah, mulane kudu len didik ya alon-alon tenan. Itu betul-betul sing jenenge ngelus-ngelus sirai bocah yatim iku tenanan. Dadi ngelus-ngelus tenan iku. Dadi itu piye ben dadi alus. Ben dadi alus. Jadi itu bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, itu jalan mendaki atau memberi makan orang miskin yang sangat melarat. Jadi nek tetulung karo wong sing keserakat niku alak nganu to ngrekoso. Le ngrekoso niku napa? Engko awake dhewe ra entuk apa-apa. Ra entuk apa-apa. Dadi wong keserakat niku lak ya keserakat njaba njero to biasane. Ha niku muni matur nuwun wewe angel ngono to. Ning kok jenengan gelem nglakoni, itulah jalan kerkoso. Nah, yang dilakukan oleh Muhammadiyah dengan semua amal usahanya itu ya sama seperti itu. Kadang wis dididik, wis disekolahke, malah mulih ngunek-unekke Muhammadiyah. Ya ana to sing bocah sing kaya ngono. Ning awake dhewe ra kena nesu ngono kuwi terus wae terus ndak masalah. Wong tugas kita bukan golek alam, tugas kita adalah memberi pertolongan kepada sesama manusia, memberi kemanfaatan kepada sesama manusia. Nah, saiki piye ben awake dhewe bisa menempuh jalan mendaki itu? Nah, yang perlu kita lakukan adalah ya kita belajar hidup sederhana, tidak hidup mewah, tidak hidup mewah. Dan itu dicontohkan oleh Pak Kiai Dahlan. Pak Kiai Dahlan niku wong tegak apa wong biasa? Kiai Dahlan wong tegak. Bapak niki pejabat di penghulu Keraton Yogyakarta. Penghulu nek sakniki ya Menteri Agama. Pak Abu Bakar bapakne Pak Kiai Dahlan niku anak ya salah satu pejabat tinggi
Mungkin nek cara sakniki dirjen ngono. Dirjen ya wong anu pejabat tinggi paling ora orang kedua di kementerian. Jadi waktu itu Pak Kiai Dahlan niku nek upama rasah mbut gawe teko tengok-tengok nguripi bojo papat niku iso urip kok. Tur tegak ngono, tegak. Iso. Tapi kemewahan dan kemapanan hidup yang beliau punya itu ditinggalkan untuk hidup bersahaja bersama dengan masyarakat. Nek awak dhewe pancen urung urip mewah toh, pancen wis bersahaja gitu ya. Nek Pak Kiai Dahlan iki wis duwe kuwi urip tegak, ra tau weruh dit cilik ngono to. Niku kemapanan hidup yang menarik itu sing kabeh wong do kepengin kaya ngono kuwi. Oleh beliau justru ditinggalkan, memilih hidup sederhana, hidup bersahaja bersama para masyarakat. Piye? Sing nek wong kok ngono kuwi kira-kira wong apik apa wong ala? Ha iki wong apik to sing gelem milih kaya ngono kuwi niku hanya orang-orang yang menempuh jalan mendaki. Nah itu pilihan beliau. Mulane nek ben isoh ngono kuwi ya meninggalkan hidup mewah. Jadi orang hidup mewah itu ya wong sing wis ngono hidup mewah kuwi. Jadi hidup mewah ki hidup di atas kemampuannya. Sing kula aturi ngoten lho. Dadi nek kuwate tuku pit kok tuku speed motor. Nah, ora cukup ta niku. Nah, niku jenenge wong hidup mewah. Maka orang hidup mewah itu jalan yang ditempuh dua macam. Nek ra utang nyolong. Nah niku orang yang hidup mewah. Awang kurang kok sing nyukupi kan kuwi. Maka hanya itu. Jadi persoalannya itu bukan orang itu punya berapa, ning bisa mengendalikan hidupnya apa tidak. Maka sekali lagi jalan ngrekoso itu kita tempuh dengan belajar hidup sederhana. Kalau kita itu bisa hidup sederhana, maka kita bisa hidup dengan lomo, bisa mudah berinfak. Ngoten to? Hidup sederhana itu hidup untuk mencukupi kebutuhan, bukan menuruti keinginan. Jenengan kebutuhannya pun cukup napa dereng? Dereng. Nah, tak ukur saiki cukup orang. Kebutuhane menungso niku ming 4. Siji pangan, 2 sandang, 3 panggonan, 4 wifi. Nah, niku 4. Niku kebutuhan pokok menungso nggih. Sakniki jenengan bendina pun dahar napa mboten? Mpun to? Ra ana to semene iki sing nganti bahasa Inggris iki kaliren. Berarti wis cukup niku. Terus sing loro, bendina klambine salin to. Nggih, salin berarti pakaian ya cukup. Wis do ndek omah to. Pun ra ketung trocoh. Niku ora masalah, ning ana sing nggih ngiyup. Cukup. Bendina HP-ne urip to. Nah, berarti wis cukup 4 itu. Nah, berarti kebutuhannya menungso iki wis cukup. Sing marake ra cukup kuwi ndek kekarepan sing aneh-aneh. Itu. Dadi nek sing dipenggale Pak Kiai Dahlan mung ngono kuwi kok. Nah, mulane iso lomo, iso. Mulane nek jenengan kok patang perkara niku wis cukup, kok ijeh duwe turahan, jenengan wis kewajiban berinfak.
Ning nek patang perkara ki urung terpenuhi, rasah do infak. Pi ajeng milih ndi? Ajeng milih infak apa milih ora? Niki ayate cetha ya. Yas'alunaka madza yunfikun qulil afwa. Mereka bertanya kepadamu tentang apa yang harus diinfakkan. Katakanlah, yang harus diinfakkan adalah yang lebih dari kebutuhan. Berarti kula wis ngandani jenengan ya. Jadi kebutuhane menungso ki ming papat mau. Nek papat kuwi kok wis cukup, wis terpenuhi, kok ijeh duwe turan, awake dhewe duwe kewajiban infak miturut kekuatane dhewe-dhewe. Nek tak genahke ngoten niku jenengan berarti wis duwe kewajiban apa dereng? Mpun nggih. Nek kewajiban ki keri gelem nglakoni apa ora. Nek ra gelem berarti ndendeng, ngono to. Jadi itulah Bapak Ibu yang saya hormati, itu jalan mendaki, jalan ngrekoso. Nah, maka kalau kita bisa menempuh jalan ngrekoso itu, Allah mengatakan summa kannal ladzina amanu wa tawassau bis sabri wa tawassau bil marhamah ulaika ashabul maimanah. Kemudian mereka itu keadaannya beriman kepada Allah dan saling berwasiat dalam hal kesabaran dan saling berwasiat dalam berkasih sayang. Gitu. Nah, itu kan luar biasa toh. Jadi nek sing ngarep wau wis iso nglakoni, maka kita diberi label oleh Allah yang seperti itu, saling berwasiat dalam kesabaran dan dalam hal saling berkasih sayang. Napa kok rong perkara niki digaris bawahi? Soale wau nika kula matur jenengan ki wis ngrekoso ning kadang isih dipaido, ngoten to? Nah, maka butuh kesabaran dan butuh saling menyayangi. Jadi kalau sing kula aturke wau wis diragati mbolosan. Nah, cah kaya ngono kuwi disayangi bukan diseneni. Ah nek diseneni niku engko saya ilang, saya ra karuan bocah niku. Jajal. Nek kepada anak yang terbukti bersalah, nek jenengan marah niku lumrah napa mboten? Marah kepada anak yang bersalah itu lumrah, tetapi salah. Angel to. Angel. Bocah niku nek diseneni jengkel apa seneng? Jengkel to. Nek jengkel ki kira dinasihati iso nyantel apa mboten? Ah mboten to. Ha iki sing angel apa mboten niku? Ayo angel to, ora gampang. Mulane watawasau bis sabri watawasau bil marhamah. Gitu. Ya ning senajan angel wa nika teng arep la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dadi mengkari gelem ora wong sakjane iso. Jadi saling nasihati dalam kesabaran dan dalam berkasih sayang. Nah, kalau bisa seperti itu nanti disebut sebagai ashabul maimanah, golongan kanan. Jadi besok di akhirat itu ada golongan kanan, ada golongan kiri. Nah, golongan kanan itu sing nanti akan
menerima catatannya dengan tangan kanan gitu. Kados di surat Al-Isra 71 dan 72. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila wa man kana fi halihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Dan ingatlah ketika pada hari kami panggil setiap umat bersama pemimpin mereka. Jadi sok jenengan di akhirat dipanggil bersama ketua PCN. Ketua PCN, imam mereka. Nah, imam kita itu ya Nabi Muhammad SAW. Kemudian kitab Allah bersama pemimpin, juga pemimpin umat kita. Itu besok dipanggil, ternyata ngoten niku lho. Maka besok barang siapa yang diberikan kitabnya, artinya catatan amalnya itu di tangan kanannya, maka mereka akan membacanya dengan senang hati gitu. Kaya nek nomor rapot niku lho. Nek rapot iki apik lak terus jejere do takon-takonan to. Nggonamu matematika piro? Nggonamu PMP piro? Nah itu do takon-takonan. Ning nek sing bijine iki Allah, mesti isin to genahke. Rawani maca gitu. Nah, besok itu yang diberikan di tangan kanannya. Dan mereka tidak akan dizalimi sedikit pun. Fatila itu ya garis putih di biji kurma. Jadi sesuatu yang sangat kecil, sangat tidak tidak ada perhatiannya sama sekali. Kaya ora ana gunane. Ning sekecil apapun itu diberi perhatian, tidak dizalimi oleh Allah. Terus barang siapa yang hatinya di dunia ini buta, maka besok di akhirat juga akan buta. Yang buta itu bukan mata yang ada di kepala, tetapi mata yang ada di hatinya. Nah, orang yang buta mata hatinya itu ketika hidup di dunia itu seperti manusia bermata lalat. Nah, lalat ya apa? Laler. Nah, laler niku senajan berada di taman penuh bunga, tapi matanya itu tertuju pada secuil mbelek ngono. Niku lalat. Nah, menungso sing kaya ngoten niku iki nganu lho, awake dhewe rada ndek bakat lho ngono ya. Rada ndek bakat menjadi manusia bermata lalat. Manusia bermata lalat itu nek ana panganan enak kok nang kono ada secuil rambut, nah, matanya tidak tertuju pada yang enak itu, ning yang dilihat justru rambutnya tadi. Ya, iki rambutnya sopo ngono to. Jadi yang dilihat selalu kejelekan-kejelekan, kelemahan-kelemahan orang lain. Itu manusia bermata lalat. Cok do ngoten niku to. Nah, berarti laler-laler. Gitu. Nah, manusia bermata lalat itu nek kancane do bangun dhek malah ngrusak. Kancane bersemangat dheweke malah ngejak nglukru. Itu manusia bermata laler. Pripun jenengan ajeng upama laler ki mencok nonggon sing becik ya menimbulkan racun gitu. Jadi kedua sayapnya itu beracun. Jadi maka kita hindari, sehingga Allah dalam surat Al-Hajj ayat
afalam yasiru fil fatakuna lahum qulubu yaqiluna biha au adanu yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Maka apakah kamu tidak pernah berjalan di muka bumi? Nah, niki ayat perintah piknik. Apakah kamu tidak melanglang buana? Mulane piknik niku penting ya. Sehingga hati mereka dapat memahami, kemudian telinga mereka dapat mendengar, dan sebenarnya yang buta itu bukan mata yang ada di kepala, tetapi yang bosok adalah hati yang ada di dada. Jadi mripate iki ya weruh nek ana kembang-kembang sing apik ning pancen mripat bosok niku terus sing disawang sing elek-elek. Nah nek sing dilakoni kaya ngono kuwi hidup kita pasti tidak tentram. Maka marilah kita berusaha semaksimal mungkin jangan menjadi manusia bermental laler. Nah, nek laler ki ndelok wong liya ming kekurangane. Padahal kebaikannya banyak tuh. Jadi nek jenengan begitu masuk SD ini sing didelok ora prestasine. Aku kok akeh angga-angga ngono to. Nah, jadi malah sing didelok sing elek-elek. Padahal kebaikannya itu banyak, tapi sing didelok eleke ngono. Tas cocok do ngoten niku to. Nah, maka nek ngono kuwi awake dhewe mesti tidak akan maju. Jadi energi kita, tenaga kita, pikiran kita hanya akan habis sia-sia. Dan manusia bermental laler itu manusia yang akhlaknya kurang baik. Dan orang itu menjadi baik itu sesungguhnya ditentukan oleh dua sifat. Yang pertama berani mawas diri, yang kedua berani menghargai. Nah, jadi ini jalan rekoso toh, mawas diri dan menghargai. Rampung po. Menghargai dan mawas diri. Bisa ya? Jadi kalau niku awake dhewe ndelok awake dhewe, mawas diri dan menghargai orang lain. Soale sak elek-elek wong mesti ana apike. Sak api-api awake dhewe ya ana kekurangane. Nah, maka pengajian pagi ini saya tutup dengan surat Al-Hasyr ayat 18. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Jadi orang beriman saja belum cukup, maka kemudian diperintahkan untuk bertakwa. Takwa itu untuk apa? Takwa itu untuk mempercepat dan mempererat hubungan dengan Allah. Maka orang bertakwa itu mesti cekat-ceket, sat-set, ora klentrat-klentret gitu. Nah, jadi ana wong kok klentrat-klentret itu ora pati takwa. Jadi orang bertakwa itu pekerja keras. Itu. Jadi dalam urusan taat kepada Allah itu bersegera. Ora mengko wae. Mengko iki mesti kiai ini urung teko ngono to. Ha itu namanya tidak mental takwa. Nek ya pancen penyakit nih dhewe iki ngono kuwi, menghargai orang terlambat. Areng lekasi pengajiane engko urung do teko. Bukan saiki wae mesake sing wis teko, ora ngono. Ha itu mental itu harus dirubah. Hargailah yang tepat, bukan menghargai yang terlambat. Kayak apa-apa iki pancen Indonesia ngono kuwi ya.
Ngoten dadi nek jenengan takwa berarti sakset pancen jam 6 jadwale jam 6 tekan kene ngono. Nek mubalek urung teko sing teko dhisik ngisi ngono lho. Kayak gitu. Gitu ya, itu takwa ini lagi. Dan mempererat hubungan dengan Allah sehingga selalu mendekatkan diri kepada Allah. Bar kuwi apa? Wal tangdir nafsun. Nah, mawas dirilah kamu. Gampang mawas diri apa mawas orang lain? Halo. Ya. Nek mawas diri itu akan membentuk pribadi yang rendah hati, tidak iri dan tidak menyakiti. Ning nek mawas orang lain itu akan membentuk pribadi yang tinggi hati, dengki dan menyakiti. Tuh. Jenengan milih ndi? Milih mawas diri apa mawas orang lain? Nek perintahe mawas diri, ning sing dilakoni mawas orang lain. Mesti jenengan yo batin. Pak Jumari yo mawas orang lain toh. Wong glendeng sing keri. Kula ora glendeng mung ngomongke. Ah gitu ya. Ya Allah. Oke, ini nek mawas diri ngaten niku. Jadi awake dhewe menjadi orang yang rendah hati. Saiki mawas diri bab apa? Makot damat ligot. Apa yang sudah kamu dahulukan, apa yang sudah kamu prioritaskan, apa sing wis dicepakke tenan untuk menghadapi masa depan. Masa depan apa? Sok nek wis meninggal. Jenengan wis nyepakke tenan to botereng. So nek wis arep mati kuwi khususnya sing do tua-tua niku lho niku ya niki ora mesti ning tetep luwese sing tua dhisik niku ya lho nek sing sepuh lak wis asar to asar ki meh maghrib ha kula ono cah duha tadi saya dadi iki Quran lho sing dawuh iki wis do nyepakke tenan apa durung. Contoh nyepakke iki ngeten iki, le ngukur gampang. Nyepakke tenan iki nek jenengan entuk penghasilan niku langsung diambil 2,5% minimal. Niku jenenge nyepakke tenan. Ning nek ngenteni kotak infak liwat niku jenenge ora nyepakke. Wong nek ora ana sing liwat ora infak kok gitu. Niku ora nyepakke. Niku contoh nyepakke. Nah, sing di maksud nyepakke di sini nyepakke menghadapi mati. Pun siap napa dereng? Lha angel to. Monggo mengkari pirang dina. Kok urung cetha ngono ya. Padahal mati iki cetha ning persiapane sing urung cetha. Napa sing disiapke? 4 saja. 1 sedekah jariah. Pun nate to? Pun. Tuwa muni wis ra ketung 100.000. 2 ilmu yang bermanfaat. Nah, jadi ilmunya diamalkan. 3 anak soleh yang mendoakan. 4 asar yang baik. Asar yang baik itu perilaku baik kita yang ditiru orang lain. Anak soleh yang mendoakan. Nek anak soleh yang mendoakan pertama kali yang dilakukan adalah punya anak. Nek rung duwe gawe. Nek ra ayo kudu iki. Doa anak pada orang tua pripun? Oke. Doa anak untuk orang tua. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ayo bener kuwi. Piye? Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah saya dan kedua orang tua saya. Sing marake mrindingi sing nomor loro niku lho.
warhamhuma kama rabbayani shaghira, dan sayangilah kedua orang tua saya sebagaimana ketika kedua orang tua saya mendidik saya waktu kecil. Saniki do ngeling-eling jenengan biyen gek cilik diulang wong tuwa ki akeh le manut apa akeh le ndendeng. Sing muni akeh le manut ki mesti lali. Akeh le ndendeng. Ning senajan biyen awake dhewe gek cilik ki ndendeng, ning lak ya ora ana ta wong tuwa ki sing muni ngene ki. Kowe kandhane angel tak pateni sisan. Ora ana. Wong buktine isih do urip gitu. Ora ana ta sing muni ngono kuwi. Tegese sak ndendeng-ndendenge awake dhewe niku gek cilik niku tetep disayang karo wong tua. Apa meneh ibu-ibu niku saking sayange karo anak ki luar biasa. Nek gek ngliwet kok diganggu anake kon lunga ngono. Lunga ganggu. Ning ndang mateng sing golek sapa? Anake. Ha kok ya lucu to. Mau kon lunga ndang mateng sing golek kok ora goleki bapakne. Pancen wong wedok ki cok aneh. Nah niku kaya-kaya le nyuwun Gusti Allah ngene iki. Duh Gusti Allah, tulung bapak ibu kula niku tetep ditresnani nggih. Senajan bapak ibu kula niku ya akeh dosane. Nah, kira-kira begitulah. Jenengan ya do dosa to? Ra ketong akeh. Nah tegese doa itu menjadi sangat penting bagi kita. Baik kita sebagai anak maupun kita sebagai orang tua. Nah, saya kira itu pun jam itu punjul. Wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah rahimakumullah, mekaten kajian wonten ing menika mugi-mugi waget nambah ilmu saha partosan kita. Amin. Dene arto infak ing menika pikantuk 380.000 rupiah. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo majelis menika kita tutup sarangan kanthi doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sangkaula kau lahiri bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.